warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa ketemu kalih kula Laudia Devina Sepni Ardina wektu iki kula badhe maos pawarta mledhugipun Redi Merapi. Redi Merapi wonten watès Jawi Tengah lan Lalajeng Jakarta. Malih ngedalaken awan banter guguran stabil 1,6 km dhateng arah Kali Kresek ing Slasa sekawan welas Maret 2023. Awan banter guguran ingkang mbekta abu vulkanik kasebut sumèré dhateng arah kidul wétan. Masyarakat wonten kawantawis kawasan Redi Merapi lan Merbabu tetep nindakaké aktivitas kados limrah wiwitan kadosipun erupsi Merapi. Kalebet petani-petani ingkang tetep tindak dhateng ladang lan laren-laren ingkang tindak dhateng sekolah. Aktivitas tasih aman dipunlampahaken ingkang gadhah artos kawontenan laras terkendali. Nanging masyarakat tetep dipunwantos-wantos kanggé ngatos-atos lan boten kesah dhateng laladan rawan. Mekaten pawarta dinten iki lan matur suwun.